nuwun. Nek suwung iki. Lanjut. Kula nuwun monggo niku sinten kula. Lho katene ndi, Ndre? Wis kene Bu tak ceritani dhisik. Iki lho arek-arek ana sing ndukung andhe katene didadekno calon lurah. Oh, Ya apa? ngono ta. Lah ngono awakmu kok gak ngomong-ngomong, kok Mbok. langsung dadak iki ya apa sih? Dadakan iki arek-arek akeh sing ndukung karep kabeh ya wis semangat ae. Oh, ya wis nek ngono. Ya wis sik tak budal Bu mari iki ya. Ya wis Bu. Ben dongakno ae ya. Iya. Budal iki. Walah ya nak, muga-muga diparingi berhasil Nggih. cita-citamu. Pun ben dongakno sing Ya wis, muga-muga muga-muga. berhasil. Ya Nggih. wis. Ya pun tak budal. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati ya. Ndre, pamit Nggih. ana ayammu kon Nggih. di wong tua lanang kok ana. Oh nggih Kalau pun. ana mbok iku mau ana gendi. Oh nggih pun Bu tak pamitan. Ya tak budal dhisik. Ya. Bu. Arekmu ndok ndi, Bu? Andre ku mangan. Iya. Iku mang wis pamitan ibu, jarene kate nyalon lurah ngono lho. Iku mang wis tak restui, tak kon goleki ayah. Ayo pamit to ayahmu kono. Golek ana kono mang. Wis ki mau delokane, tapi mbok mlayune ndi? Ayo arep dhewe nek ngono. Iya wis mang wis budal. Tak dongane sukses. Loh. Cak, lah apa nek kene? Ayo mel aku, tak kei dhuwit. Sapa pean? Loh, karo ta Ben? Andre, Andre. pengen eling-eling sik. Oh alah kanca lawas. Iya. Ya napa iki? Ini lho ceritane ku. Arek-arek ndukung aku. Heeh. Iku kon ngadeg dadi lurah, Cak. Walah. Oh cocok nek ana dek abang ngene masih dadi lurah. Tak dukung kon. Oke, Ayo. nek ono arek iki Ya. sembarang ngomong ku lancar, aja nyancak kon dadi lurah. Oke. Dadi sembarang aku wani dukung Tenang ngene. ae wis lek masalah ngene ku, Cak. Masuk. Ya apa iki? Ha iki lho, dalan kok ngene iki ya apa iki, Cak? Terus ya apa iki? Lek tahun saiki Nah. adune wis dipaping kabeh. Oh, ngono Nggih. ya. Ya apik anjen prinsipe sampean nih, mangane cocok dadi lurah. Nah, sik Nih. iki bangunan apa iki, Cak? Iki wong usaha UMKM wong desa. Jangkrik lho ya yo. Apik iki perlu dikembangkan iki, Cak. Oh, yo. Monggo Sik, bae kepethuk wong iki kok. Nggih, sik tak tinggal ini. Wong desa kene iku akeh sing ngingu-ngingu jangkrik ngene. Oh. Jadi tepak nek kok sampean calon lurah iku apa jenenge ndukung wong UMKM ngene iki. Setuju lek aku, Cak. Iki sing duwe nang ndi yo kan ono ngene iki. Sik ndelok rono sik, Cak. Yo golekne akeh yo niku. Heeh. Padha berhasil kabeh kok wong kene jarene. Alhamdulillah. Oh, gak prono akeh. Oh, nggih ya. Loh, Andre. Mbak Andre apa, Gre? Ndi kok ngombol ae. Makan jangkrik iki lho. Walah, iki lho. Ya. Ono apa iki? Mas Andre iki lho. Wis Mesti njaluk heeh, tulung. njaluk tolong. Ini lho ceritane ku. Arek-arek pemuda kene ndukung aku ngadeg dadi wak lurah. Loh, Ya apa nyalon menurut, bener ya. Iya. Setuju aku. Masuk, ah. Iku taman. Iya ya. Lumayan ya. Iya. Ya Sama apa? saya iku nek ana abang-abang gak lancar ngomong iku. Iya bener, Zaman bener sih. pancen ya. Nah, ngono lho. Ya apa ya? Lupa sih rek. Oh iya, ya cocok wis. Wis njaluk tolong nang kanca-kancane liyane ben warai ya. Beres, beres. Iki pengen tak iku kabeh kok. Tak benakno pres. Bu yo rek, tolong ya. Lek iso tak tingkat iki, Ben. Bu yo cocok Ya iki. apa? Ha, cocok iki. Mangane kudu ndukung iki bos iki wis kudu ada UMKM ini dibantu. Ah, dikembangno. Harus Lek iki iso. rek, harus. Yo gak iki tok lah, yo sak liyane Cak pokoke. Wis ngomong ngono kabeh, sing UMKM nang kene iku mudah iku akeh to. Heeh. Dilompokno padha ndukung Bos Andre ngono lho ya. Beres. Oke, masuk. Tinggal sih ya, terima kasih ya. Oke, oke. Wis. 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 Mana sih ya? Ah. Buat panen iki. Ben, kurang rong dino. Oke. Ah, Ya ya. Oke, Oke, oke. Bun. Kono bos. oke, Bos. Nah, sik. Oh. Iki temboke sapa kok ngene iki? Iki ya anjene omahe wong
nyambut gawe rok-rok asem kadang ngerok kadang dadi asem ngono gitu ya. Ya ngene lho. Oh. Wis riko dukungan aku ya. Tak apiki pres tek wong-wong iki. Oh ngono tadi dipelur ngono. Wis pokoke wis bapel tur bapak wis tak apiki bres omahe wis. Beres kok tak anu ne. Tak apa jenenge? Tak celuke wonge kok. Gampang wis. Nah, dalan-dalan kok ngene iki lho ya. Kira-kira udane lho gak banjir ya. Yo banjir kadang-kadang yo an. Omahe Kris John kapanane kalau sakmene. Lho, ya wis Yo. gampang wis ben tak uruke bres tak papingi. Oh, Cek ngono. apik. Iya. Ya sapa kok tak omongane warga-warga kene. Heeh. Gaya mene sebenarnya kerupate ono. Oh, ngono. Mana? Oke. Lah pare. Ya Di. padamu. Loh, Mas Andre. Loh, ya apa kabar ya, Mas? Alhamdulillah Loh, saya. ya apa? Ya apa iki? Iki lho, kate nyaluk tolong awakmu. Ngomong ketok awakmu emang. Kate kan calon lurah ngono. Ah. Dadi nyaluk dukunganmu. Kan suwe gak petukan yo. Wak. Iya. Ya apa? Enake. Dungan ya apa? Tak calon lurah ngono ta iki. Iya. Iya. Ya. Gak apa-apa. Ya apa? Soale Si aku nyok tolong sih. apa ya apa? Kateng dol peda iki lho. Ya. Loh, pendol piro wis ngomong. Tang atu saya wis. Lho alas. Bos iki gampang. Ojo kate petang atus tak jangkepi wis. Ya apa ngene. Bos iki gampang to. Pakan wis. Pokoknya yang penting ku pemuda-pemuda kene iku kok dukungan bos. Semen ta iki 500 iki. Loh. Wis ya Bos iki ku. pisan bos. Loh, tak kei tenang Lah ae. ya ngono. Wis dukungan aku kabeh ya, waran arek pemudae. Siap. Soale yes arek-arek sing ndukung ngadeg aku ya. Ya apa maneh wis tak laksanakno ae. Oke. Tadi anu ta iki. Apa iki jenenge ning ngarani? Calon bapak lurah. Tak kades lah. Ngono lho ya. Amul kan kancamu pemuda-pemuda kene. Wana akeh. Siap, Ngono, siap. ya. Oke. Siap. Iki sapa sing gawe iki? Sepeda iki didol ngono ta? Iya, iki Loh. wis diduwiki ngene sih, Mang. Oke, apa bos katene bos? Ya wis kekekno wong sing anu nae lho. Tak duwe ngono. Heeh, wis Kira gak kowe apa-apa. mana nek ngono kene kok kantu kok. Wati kene. Oke, Ya. siap. Wati nglali aku. Matur suwun, Pak Kades. Nggih, nggih. Ya kene temen lho ya Wati. Ya, kena ya. Nah, iki pemuda iki. Mari kowe. Iki dia apa katene, Mak? Bacaan ta? Oh. Ya pun. Alhamdulillah cak kene guyub rukun ngenten ya. Buka sih hati-hati, buka sih. Apaan? Iki Mang. Pak Lurah Mang. Iya. Eh, Gak apa ae. didol mana iki? Didongan wae. Kang itu sopo? Ini tok aja. Apa? Ada gak ero ae jan. Lah iya. Ayo wis. Didol mana? Wis iki apa iki? Golek nang kono mana apa ya piye iki? Ya wis ngene ae cak, wis tak pasrahno kan kabeh ya. Heeh. Aku saiki tak balik. Oh ngono. Ah. Heeh. Wis penatur lah pokoknya aku percaya mbek pean kowe. Ya wis gampang nang ngono tak omongan arek-arek noman iki kok. Oke. Cek mulai sih apa no? Iki nek putus suara yo. Wis aku po enggak teli ya urungan. Penting aku le duwe. Calon lurah ono ae sing di program sing dipaping ngopo. Potongane kok dadi awas ngono kan dipaping. Sampai yo cak wae ya nang kene. Kok ora ae yo. Tak saling pisan wis ambek gobong-gobong mari ngene. Lah iya kanca lawas yo sampe gak ro omahku. Gak arep jadi yo omahku. Takok-takok tembok barang. Jane arek ruwet ngono kok. Lah apa jare? Kayak pengopong iki lho ora ngomong rusuh kabeh lho masalah. Kon ngerti nang ndi mau? Kate tuku rokok karo kan belas sih, Mang. Mosok yo kate suarakan blas. Lah mau rokok sampe dudung ngono kan, Mang. Lah ketinggalan nang kono mbok dijogok sapa? Walah. Ya wis, Ya wis. kalau rokok sih tak Oke. mangan pisan aku tunggu yo luwe Siap. kan nongkrong mangan aku are. Gara-gara calon lurah yo mang boleh kak keplaur weteng iki. Dah yang ono ae wong iki. Teng luwe sih ono tak gak iwak emang. Tinggal wong wedok nyambut gawe sampe yamene mulai. Tak geloke. Sono gak iwak lah tepak iki. Lah, kita tepak iki.
Kiwak endek iki favorit gue. Tapi kan sambelnya gak enak ya opo. Apa lah jenenge wong nganggur ya apa katene. Ngene ya wis mantap. Bismillah. Mana ndi rek kene ae. Alah, kene ae pe. Aduh. Kene panas tapi yo. Nanti nak ya. Arep ono ae paling. Luwe mangan ribet ngene. Lumayan oleh pesanan gede mah. Nang kene wae enak ini. Adem kene. Angko nama panas tuh. Luwe ngene iki yo masih mangan nang panas asline yo enak. Masih mangan iwak endok tok masih gak ada sambel ngene yo. Yang penting enak, masih mangan uyat tok ya enak ini weteng luwe ini. Enak ya, Cak. Loh, iya bar. Oh, Kok cepet kon? Aku rokok mau. iki mang pedae tak dol maneh, aja rame-rame tapi ya, Engko tak preseni. Iki lho rokok. Loh, gaya rokokmu mangkane. Tapi yo kurang ajar kon dadakno ngene iki. Tah, tenang ae, tak preseni dah. Berarti mau oleh maklaran mang ngono. Iya, lumayan ya. Loh, Iya. iku mang Apa? winginane pedae tak payokno gurung dipaseni aku. Iku mangga. Iya, Tak giyen ngono, ngarep gendeng ae. Jare padha opo sing kok kaya ngono. pedae elek. Terus sing winginane pedae elek iku. Loh, Dadi gak kuning ta iki. Paling enak vitaminnya mati ya. Alah apa karep? Opo? Kuningnya paling enak. Saweneng aku. Kolesterol apa nih, Cak? Pada kuningnya paling enak, paling akeh vitamin iki. Kuali ilat sampean ya. enak emang. Wah enak. Ya wis ngono. Anu. Tak tinggal atus sik mari ya. Oke, Aku Maria. Turun rokok nang mayan. Atus sik ya. Mari mangan wadus wae enak seger ya. Heeh. Iya ya. Kanten ngene ya. Heeh. Oh, warek ilate kuali. Kuningnya paling enak dari. Sih. Ayo, arek mang lho. Piring gak digok pisan arek mang. Ayo, kuningnya paling enak pangan. Paling sewenang. Aduh ya Allah. Ya Allah Gusti. Lapo kok dijokok kuninge ku mau. Kuning tak eman-eman, kuning sakmene gedene. Pangan terakhir ngono karepku iku cek mentoloe koncoku. Tak bus-bus tadi gawe tambah nggon. Kula nuwun Ya, lho, arek itu turu. Gak turu. Tapi gak apa-apa, mbak iku mbak ayah wis. Nah, yang ngono tok e. Busuk-busuk ngono. Lho, ya wis kok dadi dhewe wis. Oh, mongkon ku ya cek duwe wong tua lanang. Ya wis. Ya, Ya, tak. wis kalau ana kono manggon ndi. Oh. Iya, iya. Lah, gopo? Biasaan orangnya.